Ngaturaken sugeng rawuh para sedulurku kabeh wae sing padha seneng nonton video ni Tamarju Talents. Uga subscriber ning di wae uga polo sewu Tamarju Talents sing bantu awake dhewe saben sasi. Dino iki Jumat wage tanggal 16 Agustus Tamarju Talents lan sawijining ibu sing manggon ing Amerika wenehi donasi utawa sumbangan kanggo panti jompo Simba sing ana ing dusun Marienburg ning distrik Komowene negara Suriname. Sadurunge tak critake terus aja lali, sing durung padha subscribe ayo padha subscribe, yen seneng video iki ayo di like video iki, lan uga sing padha gelem utawa bantu Tamarju Talents gelem melu dadi polo sewu iku bisa kena liwat link sing ana ing deskripsi ning ngisore video iki. Lan aja lali nonton video iki tekan pol ya. Sakwijining ibu mau sing tak omongke iku manggon ning Amerika. Iku negara Amerika sing adoh banget karo Suriname. Lah ibu iki duweni rasa kanggo wenehi sumbangan utawa donasi kanggo panti jompo Simba kene sing ana ing dusun Marienburg. Banjur jaluk tulung karo Tamarju Talents. Kongkon blonjo lan ngeterke belanja niki ning panti jompo Simba amarga dheweke dhewe ya ora bisa teko. Lah iki wong adoh banget karo Suriname lan ibune iki ora gelem dijeluk jenenge. Dadi mungine wae Tamarju Talents awake dhewe ya ora mangu-mangu utawa travel nek basa landane. Lan sago mblanjakke lan ngeterke belanjan ning panti jompo sing ana ing Marienburg iki. Mulane ning video iki Mas Ompol sing tukang blonjo saben dina tak kongkon tuku barang-barang sing dibutuhake karo panti jompo, yaiku ana beras, brendo bune, bakmi lan sak piturute. Sakbare blonjo awake dhewe langsung terus ning dusun Marienburg ning panti jompo Simba. Tekan kono awake dhewe ditampa karo sawijining ibu. Lan sakbare blonjo iki wis di wenehi kanggo panti jompo Simba, awake dhewe ya entuk surat matur kesuwun saka panti jompo Simba. Awake dhewe ya bunga banget karo sawijining ibu iki sing rumangsa lang gelem wenehi donasi utawa sumbangan kanggo panti jompo iki. Lan muga-muga sing uga padha gelem wenehi donasi utawa sumbangan ya monggo kena dikeke dhewe lan ya kena awake dhewe ya sago ngeterke utawa blonjo ning kono wae. Yen ora panti jompo iki ya yen arepe wenehi donasi kanggo sapa wae ya bisa. Sakbare iki awake dhewe ya muter-muter ning distrik Komowene amarga Marienburg iki ya cedhak karo Solo utawa Sulen lan Voorburg lan New Amsterdam. Ya iki sliramu ya menawa takon, lah video iki kok digawe ngene? Ya iki tak jelaske para sedulur, sakjane video iki wis tak gawe komplit. Nanging ono masalah. Lah masalah kuwi video-video sing tak gawe sakbare tumeka ning panti jompo kuwi podo ilang ora bisa ketemu meneh. Dadi video ya tak gawe ngene. Ya muga-muga video iki ketampi kanthi apik nggih. Ya mung cukup semono sedulur kabeh wae. Lan aku matur kesuwun wis nonton video iki tekan pol. Aja lali sing durung podo subscribe, ayo podo subscribe supaya sliramu bisa entuk notifikasi yen awake dhewe duweni video anyar. Lan uga sing seneng video iki ayo podo di-like. Lan sing podo kepengin melu polo sewu, link teng ngisor deskripsi ana ing video iki monggo digabung. Mbok menawa sliramu duweni pitakonan utawa informasi apa piye, monggo ditulis ning komen. Awake dhewe matur kesuwun lan nganti ketemu ana ing liya video, liya wektu saka Tamarju Talents. Matur nuwun.